Rama iki namastu nama sidam hong wilahing triluka sabda sekaring bana langgeng hong pakulun daya jagat dewa Bathara yang jagat sabda pandhita ratu eka miwiti duwipun saking bapak petinggi bya mendesaing bapak dukun bawa sepuh bobol ken bawa sanggar yuga putu umat saking dusune tengger ngini samakin ngaturi dateng badhe saking lelabuh dateng Palawija Tandur tuh dateng kawah Candra Dimuka gunung samakin panganipun Pak Petinggi bya mendi saking bapak dukun yuga putu inginipun badhe ngaturi selamatan rakantawipun sanggar pelawangan agungipun griya kang dipun panggih sakmangkin katura dhateng Siti Dermane Bapa Biyong kakini nyakra bana kami cikal bakale danyang bae Sunwana kitrima kaki Purwasari Purwasari kaki mergasari sumbersari kaki kilatan sekaling mbok mendung kang dados udan kang paring udan seraman dhateng tandur tuwe anak putu Adam umate Gusti Yang Midi panganipun saking Bapak Petinggi Biyong Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Sepuh Bapak Legen Yuga Putu dusun Moro dusun Sedayang samakin muah Bapak Koso lan Ibu Pertiwi Bapak Adam Ibawa dina 7 kena gangsal wuku 3 dasa petangon 9 dina wulan taun Mindu Surya wulan lintang taranggana Mbok Rorowati Wetan pur bentul perbo indah kulon perbo kawilor yang Bathara Wetan yang Bathara Brahma yang Brahma Semadewa kulon yang Bathara Wis Nur mugi katura Kyai Durung Jati Nini Durung Jati dhuwur kaki omber lekan ember suka kita tawang alun kaki wicari putih kaki klaim sidone semadan turunan pegawan sering pati ganta sarwat mugi katura Ratu Aji Saka Setia lan suhu kang panduwe ing pulo tanah Jawa Tengger ngriki katurung matma pratama dratama panca atma atmanipun leluhuripun saking inggih masyarakat dusun masyarakat dusun sedayang sakmangkin leluhur kang mlinggih wonipun saking sak kawasan Tengger Bromo sakmangkin sagata temurungipun sanggar pelawangan agungipun griya dipun aturi pelenggan gedang ayu surai jambayu tendeh harta satana sekar bare kang satak sagata nyatakaken kajatnipun saking yuga putu masyarakat dusun Wono dusun sedayang samakin ngaturi slametan rakantawang abdi guru tawang muah moncos kawanipun danyang bae dusun Wono dusun sedayang samakin sagata temur dipadandosan prah rakantawang merakan kembang guban petung pasang bombong tuwuh kumakawis jatah pasemiketan weran brokol dipun tata panggange magung katura dhateng Siti Dermane Bapa Biyong kakinini nyaka cekal bakal danyang bae dusun Wono agung panganipun Pak Petinggi Biyong Petinggi saking Bapak Dukun Bawa Sepuh Bapak Legen Sanggar Yuga Putu masyarakat dusun Wono dusun sedayang samakin nedhi pangestu ayu rai sambade saking mlebet wanipun gedhong kahyanganipun Gunung Bromo dinten bencang samakin ngimah pamit datang seluhur kang mlinggih sak kawasan Tengger Bromo Tengger Mlan samakin ngaturi datang sadenipun sagata katurukan meneh Bapak Biyong kakinini nyakara cikal bakal danyang Wisnu Agung nedhi rahayu slamet daya katura dateng kang dipun aturaken kedahar kang dipun dherekaken muah Purwa Paduka Gusti kang luwih kuwasa sak upapinara pitumbarang sedepasen maneh gone kecukal ki monggo dipun aturi dedaharan mantun drangaturaken sedekah berkat ambeng tamping lan sekar bareh pangaitipun saking Pak Petinggi Bawati saking Bapak Dukun Bawa Sepuh Bapak Legen Sanggar Yuga Putu masyarakat dusun Wono dusun saking paringono rahayu slamet saking burung lakoni pangkoni Gusti kang magung hong pakulun Ong pakunsun marah pangkon iki to kaki sanggar jati cipta wening sampe sejati ati kang oling ripadipan sirah geni koping rai duka lan tuhu tawa ngerti paduduan agung hong gendoko Bromo sira-sira samungke dupa kukuse Bathara Sura urupe Bathara Brahma Belti Mas Madawa rengi Bathara Wisnu awune Bathara Sang Guru Sang Yang Geni sukma ditamtima geni ong pakulun dupan tutuk semolan jatnika ambrobok wangi kandhane wong sebasang ayu lenggah lenggon sari riko tak kongkon tekan sebadan saastane sidi menika pasucen rasen gumanten jagat isun jagat dewa Bathara yang madheng agama wadhahi panibadan suci sinamper mangka yang midira sang yang meningat le sang yang katon cari rasa nyanyi pras puja banten sang yor wadena sang yang meningati pasucen dalem hong ambara suci sukut kana suci perti suci godi suci mati merga suci ning syarat wana kabeh agama tirta rata cah matir thawanipun saking Bapak Petinggi saking
Inggih juga butuh masyarakat dusun sedaya sak kecamatan Tosari Barat saking lelabuh dhateng Palawejo Tandur Tuwa dhateng Kawah Condripun ing Gunung Bromo sakmakin panganipun Pak Petinggi saking dusun Wonogiri saking ngaturi slametan rakan tawanganipun Sanggar Pelawangan Agung Griya Bener kang dipun panggeni kajaten ngatenipun saking kaki Sunan Tawang kaki Sunan Ginten madanipun kang asa lambang susunan dipun aturi dandosan prarakan tawang prarakan kembang guban petong pasang kumo kawis jadah paningketan randra dipun tutup panggange magung katuro dateng menikaturo dateng dipun saking Pak Petinggi Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Sepuh kan yoga butuh dusangipun masyarakat dusun sedaya dusun Moro cak mangkin matur ngaturaken dateng sajenipun dipun sukseni saking Banyu Sukti Hong Pegulun. Bakun dupa tangan dupa yang dupa lenggah lenggon sari ngundang ana Mbok Sri Jagat Prameswari Matmo Ratmo Pandratmo atmanipun leluhuripun saking yuga butuh masyarakat dusun Woro dusun sedayang sak kecamatan Tosari sakmangin sageta temurungipun Sanggar Pelawangan Agungipun Griya Basun dusun Woro sakmangin dipun aturi pelenggan gedang ayu Surai Jambayu Tendeh harta satana sekar pada kang sata sageta nyataken saking kajalipun dinten benjang saking badhe saking lelabuh dhateng Palawejo Tandur Tuwa dhateng Kawah Condro di muka gunung sadanipun mlebet wontenipun gedhong kahyanganipun Gunung Bromo nedhi pengersani penjagini rayu slamet sak pengetan sak pengedul sak pun sak dhuwur slamet to sak tindak laku sak tandur duwe sak rabinipun sebidal slamet duki slamet boten sak makin mantun ngaturi slametan rakam sageta tawang padang kajalipun saking Pak Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Sepuh Bapak Yuga butuh masyarakat dusun sak makin mantun ngaturaken dhateng sajenipun katuro dhateng Siti Dermani katuro dhateng kang dipun aturaken kedhahar kang dipun dhaharaken muah purwa paduka Gusti kang luwih kuwasa saupa pinara pitumbarang setepasin manegore kecukang legi monggo dipun aturi dedhaharan ngataken berkat ambeng tamping lan sekar boreh pangaitipun saking Pak Petinggi Bung Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Sepuh Bapak Yuga butuh umat Hindu dusun Wonogiri dusun sedayang paring ono rai slamet-slamet sing nglakoni pangkoni Gusti kang Magung Hong Bagulun. Ong Bakun Sang Yang maningan lipun saking Bapak Petinggi Bung Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Sepuh Bapak Yuga butuh masyarakat dusun Wonogiri dusun sedaya ngaten babakti maring kaki danyang nyedanyang kang bodho ngaten babakti maring leluhur kang mlinggih sak kawasan Tengger Bromo inggih ngaten babakti maring Gusti kang luhur Titi Murtiana kaki Drama Sari Sang Awak sak drama nglakoni sun dakutan tanpa guru sun nilati dening Gusti sun mirengaken talingan kiwa talingan dengan babakti Sri Sri Nama Swaha Sri masuk ngatakan sarining Sri Hong Bagulun. Baguna wis lanang wis wadon sangga bon mbok mening asali bapak kasuran ibu pertiwi suran sekar bareh arum katene sukang menang bore jabang banipun saking Bapak Petinggi Petinggi bore datangipun Sanggar Pelawanganipun Griya Bener kan dipun pembore danipun saking yuga butuh masyarakat dusun Wonogiri dusun sedayang menawi wonten selupa salebetipun ragane sageta sira tak sira pita itu putih compotawa tawara demas awang ngomong nawang-wong ana plethek-plethek lintang bulan klawan sing apa lintang bulan wong wadon ae jagat lintang iki saking Bapak Petinggi Bung saking sabaranipun sak prangkatipun bare dipun ngandipun bare sak telengipun punipun besar mlebet dhateng ragen panjang mripas panggih banyu permanane Hong Bagulun. Ong Bakun Sangjang Dewa Betara Guru Senampa Kawan Agung Hong Wigono Maduna Masih Demong Ririno Sehawaran Pertiwi Ana Manik Murup Pencerambar-ambar Tejawening Ateki Ngulun Tanono Lurah-lurah Tanono Cari-cari Tanono Ilu-ilu Tanono Bapa Biyung Baseso Mangkulit Bono Kabeh Ong Bakun Hahu Maprima Nembatan Enak Putra Sasap Ngusapono Loro Wani Padusani Paduka Suci Nomo Ong Bakun Catur Muka Catur Mukti Bondo Mukti Sari Saratu Halaniro Santi dengan Ong Pakun Persawat Pegawan Penyarikan Pegawan Monco Warna
warni Begawan lumantang Ki Projopok padha mukti asari ati balandra santi kantrapan ong pakulun sakmung yai kaki yai ini yai yang lenggono yang lenggani yang kemarin yang midodari Apsara Sri padha mukti asari ati balandra santi piyaen ong panjenengan Kang Maha Meru kang mirip mengetan sunanang gono pati pangestunipun saking Bapak Bathara Swara padha mukti Pranira Wisesa Pakulun wong Kang Mahiru kang mere mengedul sunanipun Bathara Brahma abang rupanira padha mukti Pranira Wisesa Pakulun wong Kang Mahiru kang mere mulon sunanipun Bathara Mas Madewa kun padha mukti sari satu Balanira Wisesa Pakulun Kang Mahiru kang mere mengalos sunanipun Bathara Nuwiran padha Bathara Wisesa Pakulun Kang Maha Meru kang miring madya kaki pekene kaki padha mukti sari Ratu Bathara Wisesa Panduta Betari Werti Panduta Betari Gri Panduta Betari ayu sami mangastuti hong pratista prananti jala mboten perlena jati hong wong sira sing lang-langi wonrina kang kalita putra Pekawan namung lare Pekawan pentingipun saking Pak Peti dongeng saking Bapak Dokon Bawa Sepuh Bapak Legen masyarakat dusun Wono dusun sedang samakin badhe saking ngaturi dhateng lelabuh dhateng Palawi Jawa tandur dhateng kandhakipun inggih saking Kawah Gunung Bromo samakin matur ngaturi supa penerakan tawanipun sanggaripun sageta padang tawang benjang ngantos benjang sawanjinipun samakin ngaturipun bandharangipun perkawis hiburan perkawis ledehan para dewa para wedok sak kembar wontenipun satengahipun danyang nedhi pangarsani penjaga rayu taman jero samaken matur ngatur dhateng sajengipun dipun sukseni saking banyu windu banyu kurang suci hong bagus tinggi jari kok begini gitu ya aturan Wa makna masyarakat saking Bapak Petinggi Bapak saking Bapak Dokon Bapak Sepuh Bapak Bobotu masyarakat dusun Wono dusun sedaya sakmangkin badhe saking ben saking lelabuh dhateng Palawi tandur dhateng kawaton sakmangkin merepekaken dhateng kaki danyang kang merepekaken leluhur kang mlinggih sak kawasan Tengger Bromo sakmangkin ngaturipun merepekaken danipun sing bedhek undang-undangan merepekaken danipun barenipun sakmangkin kalmene Bapak Biung kan cokol bakal dan pun wah sumber santai tandur tuwe anak putu ada saing Bapak Petinggi saing Bapak Dokon Bapak Sepuh juga butuh masyarakat dusun sedaya sakmangkin badhe sangipun saged pun sanggar bal tertib bali sekar bare kang sata nyataken kajatipun juga butuh masyarakat dusun sedaya badhe saking ngaturi dhateng yatnya kasada saking lelabuh dhateng Palawi tanduripun sakmangkin dhatengipun ngaturi dhateng suka penipun pamit dhatengipun saking leluhur kang mligi wontenipun sak kawasan Tengger Bromo badhe mlebetipun gedhong kahyanganipun inggih sangipun
Gunung Brahmana di pangestu ayu rahayu selamat sak pengetan tentu wis salanipun sak nilakipun bidal selamat dulur sak mangken ngaturaken dhateng dandosanipun sedekasan olan penasan ini ngaturaken dandosanipun inggih saking kekahanipun saking pitung supet saking dhateng dinten 7 pekeran gangsal wukut sampun saking Bapak Peti saking Bapak dukun Bapak sepuh Bapak kan yuga butuh dusun wono dusun saking ngaturaken dhateng dadaran dan luhuripun ngaturipun sajenipun kangipun saking inggih sajen rowan saking pitung supet ngatur dhateng dinten 7 sak mangkin katura dhateng sinipane Bapak Biong kakinini nyawa cekal bakal tanya aku nedhi rahayu tametaya katura dhateng kang dipun aturaken kedah ngataken berkat ambeng tamping lan skarpanipun saking Pak Petinggi Bawamenti saking Bapak Dukun Bapak Sepuh Bapak Legen Bapak Yuga Putu masyarakat dusun Woni dusun sedaya sak kecamatan Tosari Paringono rahayu slamet-slamet saking belum lakoni pangkoni Gusti Kang Magung Hong Pagulun. Ong bangunan bahasa kan saya bapak penting pun ngatur dadosanipun saknipun dipun suci saking bae suci-suci ning saknipun panipun Pak Petinggi Pemerintah badhe saknipun saking ngati suka preksa semeneng mepakaken dhateng saking bandosanipun mepakenipun saking inggih banipun merepekan danipun seluhuripun kangonipun sak kawasan dusun wono dusun sedayang dusun saking sak kawasan tenggerengipun Bromo mboten samangkin mantun ngaturaken dhateng sajenipun saking sedekah saking asan roan petung sopet ngatur dhateng pun dinten 7 pekenan gangsal wuku tangon songo dina wulan taun samangkin mantun ngaturaken dan sajenipun dipun pengiringi berasa fitrah lawi wenang kang wenang duganipun saking bapak dukun kang sangipun nedhi pangestu ayu rayi selamat sak pengetan sak pengedon tandut duwe sanarabinipun beda sanadurunipun sakmene paringono rahayu selamat nglakoni pangkone Gusti Kang Magung Hong Pagulun. Ong bakun dipateng dupa-dupa yang atmanipun luhuripun saking yuga putu masyarakat dusun sedayang dusun sak kecamatan Tosari samangken saged tumunipun sangkar bal tertibale panjenenganipun griya bal dusun pun dipunaturi lampitanira kalih dipaturi pelanggan leskar bare kang satak saged nyataken kadhatipun dinten benjang utawi benjang ben samanging badhe saking lelabuh dhateng Palawiyata benjang saking badhe saking benipun ngaturi dhateng kaki kala kanjenipun kang madhalipun kang selawang wontenipun saking Pakis Benjen Bromo inggih dinten benjang badhe dipunaturi dandosanipun para dewa para widodari sak kembaran wontenipun saking Pelawangan saking Pakis Benjen nedhi pangestu rai Islam samangken mantun dipun pepakaken wontenipun griya dusun wono nedhi pangestu rai Islam sak kanarabinipun boten samangken badhe ngaturi sedekah berkat ambeng tamping lan sekar bareki nampi ngono dhatengipun Kang Arso Balsun paringonipun saged nampi-nampi saking Pak Petinggi saking Bapak Dukun Bapak Tugoputu masyarakat mono ahune dirahi selamat-selamat sing prung lakoni pangkoni Gusti Kang Magung Hong Pagulun. Ong bakun saking pembelipun saking Pak Petinggi Bawamenti saking Bapak Dukun Bapak Yuga Putu masyarakat dusun sedayang sak ngaturaken babakti maring kaki danyang nyedanyang ngatur babakti maring leluhur kang mlinggih sak kawasan Tengger Bromo sak ngatur babakti maring Gusti Kang Maluhur Titi Murtiana kaki Dermasari sang awak sadherma nglakoni sundha tanpa guru sunilati dan ngatur babakti Sri Nama ngatur babakti Sri Hong Pagulun. Wong bangun manusia. Bersang Bapak Petinggi bersang Bapak. Betul masyarakat dusun Wono Gede dusun saya samangin badhe. Menawi wonten selupa sak lebet. Kecompo tawarat teman. Wong ana bathek lintang bulan konse apa lintang wong watone sejak bersang Bapak. Sak masyarakat dusun dipun barai sak telengipun punipun besemel panjang meneh pas panggih bayi permanane Hong Pagulun. Hong Pagulun.
Ini saat pun kabeh bersaing bapak. Jadi ngatur saya bermain. Kang maksud ya. Yang kan ngobrol mari. Bener.
rembulan ing wayah wengi nambahi kakasek ati iki tapun janati ning ati dong manis kata ati-ati wong ayu aja sira nelongso aku teko gendong tresna halalangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa nimas tresna atimu aku setia ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresna suci mangya rahayu asik hati laras besarkan kalian Bagas Audio Sound System oke WR Video Syuting Profesional karo ngenteni Mbak Erni ayo sesek Mbak Erni janji tresna disakseni lintang-lintang ing tengahe wangi ati nandang asmara Gusti kula bareng usada rembulan ing wayah wengi nambaikan kesehati iki bapu janati ning ati dawa manis kata ati-ati ati laras ayo aja sira nelongso aku teko gendong tresna lelangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kujiwa nimas tentremna atimu aku sadya ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresna suci mangya rahayu tresna suci mangya rahayu. Nggih, monggo kadang-kadang pramugari Cak Pandi, Cak Aris, Cak Santo. Cuk, gamelane Bro. mati kabeh. Mas Aris
Iki gamelane mati kabeh. Saderengipun ya parani mati. Wis balik mlaku. Saderengipun monggo sami ngaturaken salam tengger Hong Ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh bini sepuh, Bapak Ibu undangan, hadirin sekalian ingkang sami kita hormati. Ing mriki kita pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan wonten ing pagelaran seni budaya Tayub Jawa Timur alat tengger. Makaryo sesarengan kalian Bagas audio sound system saking telatah Wonogiri ingkang dipun pandegani Mas Adi Cakra. Ingkang dipun seguyung kalian video shooting production saking Ledok Nonggo Jajar ingkang dipun pandegani Cak Wariman. Wedal ing dalu menika panjenengan dipun meriaken kalian karawitan Loh. Wedal ing dalu menika panjenengan dipun meriaken kalian karawitan campur sari Adilaras saking telatah Tengger Ngadiwana ingkang dipun pandegani Cak Adi. Dumateng Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kita hormati, ing dalu menika hajat yatnya kasodo dipun wiwiti kalian tari remo 4 bersaudara ingkang dipun tindakaken ibu-ibu waranggono saking kita Malang. Ing wekdal menika dipun pandegani waranggono senior Jawa Timur Mbak Erni. Tari remo sekalian kasebat tari remo kreasi baru gaya pria sugeng dalu sugeng amirsani.
bersama Draftir Kasada 2025. Semangat Kasada. Akhirnya kita berlangganan. Ya, aju sampai liyane pokoknya. Sampai liyane, Bung. Orang apa? Aja dek macem-macem loh ya. Oke, selamat malam Bapak Ibu. Terima kasih yang sudah hadir. Selamat malam ibu-ibu. Iki bapak endi kok ibu tok? Oh, bapak neng kene. Bapak neng ngarep. Ibu neng Jaba kademen wis. Oh, gawe kaweng. Gawe kaweng Mbak Erni. Ya wong Tengger yang ngono pancen. Adat. Semangat nggih Bu nggih. Iki kok cilik kabeh. Pilihan. Nom-nom kabeh iki nan. Aduh, Ayu. saking senenge Mbak Yayu. Iya. Ibu-ibu pada teka, Mbah Bude pada teka. Uti, Oyot. Buyut. Oh Nana. Mbah Wek. Pada nekaen Kajate Kasada 2025. Kabeh dijaluk dong restu, ya njaluk paranku guyub rukun. Pada kompak, pada seger waras kabeh awet nggih. Astungkara. Astungkara swaha. Lagi grup bapak-bapak ya pada awet. Pijise awet. Yang penting dijaga kesehatan ya Mbak Yayu. Ya, amin. Iki awak dhewe tahun ngarep iki tetep diundang mrene Mbak Yayu, tapi ora sing ngremo. Ngapa? SPG. Wis ketuweken SPG. Awak dhewe bagian dodol bir. Oh, ngono. Dilungkas karo Mbak Erni. Ya, Pak Cakra ya, aku daftar ya. SPG. Samene yuk. Aduh, izin. Izin arep putune. Yo ngo. Sira wis putu, yo. Nggih bersama Adi Laras Ngadiwana Cak Adi. Ya. Jas. Saiki nang Madura Mbak Yayu. Oke. Ada Mbak Lili LWJ. Eling aku campur sarine anyar. Apa LWJ? Lili wajak. Oh. Singkat, disingkat. Anyar to, Mbak? Mboten lali nggih campur sarine sing anyar nggih. Oh. Mboten lali. LWJ. Oke. Ada Mbak Risma. KLP. Kalipare. Aku NWG Ngadiwono. Sira ngendi yuk? Sira ngendi? GK Gunung Kawi. Ayo kita bergoyang-goyang bersama Adi Laras nang Madura ya Cak Adi. Maju titik. Ojo lali tahun ngarep SPG Jarum Super 76. Semoga tetap jaya. Jarum 76. Apa iki? Mon arena maampun malam dutak kira tangan le mbak lagu boleh monate napa seneng dutak kira reng laki tiga mbak lagu boleh ha sa hai ya iya
Wariman Sote. Bener ta? Bener. Oke. Ya, cekne tetep kompak tahun ngarep iki. 2026. Oke, daftar aku Pak Inggi. Dongaan tahun ngarep awet langsing. Aku langsung. Oke, kita sekarang ke Jombang tadi. Kendangane sing iku lho, simpatik iku lho. Oke? Oke. Siap. Kakang Mbak Yu penonton peminum sehat selalu nggih. Bade tidak pundi panakitri saja wis rame padha kumpul mrene koyok steju lanang uga wadon sampeyan kula suguhi monggo sami mampir jaipongan ya monggo sami mampir jejogetan wonten mriki kaendahan kang agungan edi pendi lelakune lan gendingi duduk ati mula aja lali anjen jambu daya jawi tayo tari remo krayasine tempur sari uga ora lali iki warang kanoni empat bersaudara sing dadi kesayangane mula aja lali adi laras grawitani saadi kaesang ati nana pimpinane uga ora lali ya iki penggemare budaya Tengger ya iki bagrawiye uga ora lali Cak Bagas pendukungnya Kapinu Nyanya Wiji pada kameake hei iki gendeng ngejula juli adi laras ala Tengger sing hiburane jaja adi ya iki pimpinane Jarum 76 Tropir ya iki pendukungnya yuk ayo kanca partisipasi kasane ada kita ya ayo digali hitungan kula sampai di sini salam budaya tetap lestari
ngasuh setengah jam. Ngombe setengah seprapat. Dilu ae. Tamune masyarakatnya full luar biasa. Lah awake dhewe biasa di luar. Biasa di luar. Cek Bagas audio, terima kasih. Ya saiki khusus ibu-ibu penonton. Yung sepedae kecepet wis. Ibu nyuwun lagu napa, Bu? Ibu